biasa. Amit ya, iki tak sembah sik. Ya pasangno jenengan wong piyayi aku iki gemanti ya, cak-cak ngono lho. Aku enggak bisa masang dewe loh. Inggrang. Aku jane ki sumelang ya kalau di sini. Lah ngopo? Sumelangnya apa? Aku wedi kelebon. Kelebon apa to kowe iki? Ini loh banyak sekali apa namanya iki loh. Aku wit mau niku pun nyokoti. Aku ra yo ragu-rangkepan barang. Lah aku yo diomongke lho. Aku piye ya? Nggih. Ya saya sabar saya. Ngepraknya juga nggak bisa. Aku soalnya pakai rok apa jarik jadi. Oh ini. Tolong ya. Ya. Bismillah fotoke cah. Ya ini ditaliin dong. Kesempatan dalam kesempatan nih. Yang naliinnya yang kenceng. Seneng to kowe to? Alah roh andeng-andenge to saiki kowe. Alah. Ndi ono aku ra nduk andeng-andeng. Sing kondo kuwi kok Masda kok. Lah arep bisik-bisik. Aku ra iso kenceng tapi ora apa-apa ya. Alah ra Kalau enggak apa-apa nanti kenceng dewe. Oh. Kok kenceng dhewe? Kan itu kan diginiin kan kenceng. Ojo mepet-mepet. Ya ojo ditekek gitu. Ojo ditekek. Maaf. Kok gratis. Maaf, aku ra iso nali tenan. Aku ora tau mlebu pramuka mbiyen. Ini kamu pegang yang ini. Oh. Oh iya. Yes. Masukkan dulu. Coba, sing iki luwih dawa. Ini yang dredek siapa? Ya pelan-pelan yang pelan pelan. Yang lembut gitu loh. Sebentar maaf ya. Maaf. Aku ra iso nali tenan, sumpah. Demi Allah. Gimana? Pelan. Gak niki niki asli. Ayo pelan. Pelan. Kemendel cemplon iki. Bisa kan? Nah, ini lebih ahli dia. Iya. Ya guru nali kan enggak. Ya, oke. Kulo nggih sakit kula guru nyopot tok. Nek nali ya angel. Ya rada maju. Iya. Mason. Dah. Tolong Iya. diselai dikendoni sithik. Kekencengan setrume Mas iki. Setrume kekencengan iki. Anu tok getaran ta. Oh iya getaran. Wah. Oh iya. Ya. Kita saksikan bersama ada pementasan wayang kulit oleh Ki Nyi Dalang Elisa Okarus dengan penitinya Manuk Dalang to. Pemimpin kakean ngomongan ra. Ya dhewe kon ngopo gong anu truk. Kon fragmen iki. Iki ra sembarangan nih mergane palenggane Masda. Ayo. Sak iso-iso sak kamat-kamat ya truk. Ayo. Iringane manut mburi ya. Arep serepek, arep layon wis sak penake penting songo ngono wae ya. Iya. Ayo Ndara. Wah, aku ra iso ngeprak iki. Wonten tak keprane. Iki sikile ra nyandak. Pasti. Ya gitu dong. Sinongwati gawe gelar nararyo mbak srusutira sang mangrempak
Suranggang kara kita umangsa. Oh. Lakala. Iki ana pawongan bagus, jenengmu sapa? Jajak. Aku Akbar Jajak Noko. Akbar Jajak Noko. Ana ngapa kowe kok ana ning kene? Aku ditanggap karo wong Taiwan. Ning kene kon mulang dadi dagelan karo mulang dadi dalang. Akbar Jajak Noko jenengmu. Iya, kepara nyoto. Kowe sapa? Aku Jim Dasim. Wayang kok dasim. Ora apa-apa, Ding. Kok kowe ana ning kene, kowe arep ngopo? Aku arep ngisuri, wis jarene kowe seneng karo wong wedok pirang-pirang. Kowe arep seneng karo sing ngawi? Apa arep seneng karo sing Kediri? Apa sing Ngayogyakarta? 2025 iki Jim Dasim lagi arep ngosak asik rumah tangga. Wani-wanine kowe ning kene ganggu anggonku arep mayang karo ndagel. Kuwi mburi mono sapa? Apik betone. Aku Herwati. Oh, buta heru jenenge. Herwati. Yo Mas, aku Herwati. Ya ampun, ya ampun. Ana Akbar Jajak Noko wetenge tahune cacah 6. Akbar Jajak Noko baguse ora jamak-jamak. Aku gelem nek dadi salah sawijining garwamu Akbar Jajak Noko. Mosok Akbar dilamar Heru. Ora main-main. Ayo nek do ngisruh maju wae. Ayo maju. Hey. Ayo Herwati melu. Ya ampun, bagus bagus. Ya, yo.
Ngopo? Jan-jane aku ora arep kepiye-piye. Aku jane upama mbok pek wae piye. Nah, kuwi lho. Kowe arep tak pek dadi apa? Aku dadi peturonmu ya gelem. Peturon. Peturon kok kaya ngono. Mas Akbar. Walau bagus ra jamak-jamak. Tak ampung sithik gelem ora. Ya. Gila nih. Sithik wae yo, sithik wae. Mas Akbar. Wis bar iki. Tepuk tangan kanca-kanca Astabrata untuk Mbak Yu Elisa. Ngesake kok iki mau. Ngesake. Oh, iya. lah nek ngelepas ki lho aku iso. Piye? Nek ngelepas Ya jal. Aja kleru benike. ora. Lah ya ta. Lah, pinter Aku nek nyepot. nali no angel, nek engko nyepot tok. Oh iya. Mana? Iya. Sik Mbak Elisa gak kepengin ajar suluk solo ngono? Apa? Pengen ajar suluk solo? Kamu bisa Ben ngajarin? diwarai Mas Akbar. Jare kono ya dalang. Ora, aku ora patek iso kok. Alah, Mas Akbar mbok diwarai suluk Mas ngono lho. Akbar, aku diajari. Aku Lah. jane pengen diajari sesuatu. Lah mbok diwarai apa ngono lho, Mas? Tadi Apa, tuh apa? Mas Akbar kok bisa balik kayon gitu, gitu gimana Nah, caranya? coba warai Coba. Oh, warai. koprol, teknik Ya, koprol. ya, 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 kayak ya, gitu. coba. Kok bisa ini di, wih gitu Oh, gimana? iya. Coba aku diajarin dikit dong. Oh, gitu. Tekniknya apa? Jentiknya apa gitu. Oh, jentik. Ya. Wik. Ya bisa muter gitu gimana dong diajarin Gini. Ah, Petro ing Coba. alese, Bagong ing alese. Iya. Teknik koprol. Koprol Kayaknya kayon. gunungan ya Mbak Elisa Iya ya? gunungan betul. Agak maju di sini Ah, dong. Aku iya, mau iya. lihat dong. Pertama, Ah. kalau pertama itu permainan jari. Mbak. Ada gunungan yang lain nggak? Ada gunungan Oh, satu? ada lah ini gunungan. Lah mbok ganggu dhewe sipok to, Dok? Ya, coba. Ini permainan jari ya. Ini dimbat. Embat. Heeh, dimbat maksudnya diukur. Engko kira-kira pas ora. Oh gitu. Nah, puterkan saja, koprolkan saja. Tek, sret, Wow. sret, Wow. tek, sret. Wow. Iya, Nggak bisa gimana? enggak bisa. Tangannya dipegang, tangannya pegangin. Iya. Neha, kamu pengen tahu teknik koprol ya? Kepalanya dulu di bawah. Hei, kuwi apa? Koprol apa? Teknik Kok koprol. kepalanya di bawah iki Mas aku ya. Gak usah cemburu ya. Nggak iso ra ereng ngene iki lho. Alah, Neha, aku gak pengen teknik Tak koprol. kop- Mas. tak Coba. tak koprolkan ya. Ya. 1 2 Dua, 3. tiga. Wow. Neha, ayo koprol dong, das itu. Das itu. Ayo. Kepala di bawah ya pokoknya jambu mete yo. Loh, kepala di bawah, kaki di pundak. Alah, kowe naik. Om nggak Apa? usah iri dan dengki deh. Kok ngomong kayak kaya ngono. Apa itu? Ini Apa? itu- Ini tuh teknik Edukasi. edukasi wayang. Lah iya, wong kan ya iso koprol to, apa jenenge? Rolling. Olahraga rolling. Kasih wayang. Ini tuh kok ngerembuk ono. wayang. Aku yang ngerembuk Hari olahraga. wayang dunia ini wayang. Hari wayang dunia. Aku Iya. yo hari olahraga dunia yo. Makasih ya Mas Ayo, Akbar. sama-sama Mbak Elisa, maaf ya. Aku juga minta maaf. Ngerepotin. Enggak. Aku seneng kok. Ini dipasangin jangan aku deh. Ayo, Nggak enak, cemplon. Heeh. Ora to. Kuyai kakung Serepek dulu Mosok gak enek getaran serepek. blas to Mas Dawi. Serepek. Yo, kan kula menganggap ini Mbak Elisa, wah luar biasa kok. Getaran-getaran apa? Engko mbok salah artikan, dalang ngebar ben wong wedok getaran ngono Mas aku. Ngene iki wis menep kok. Ya umpama nun sewu. Mosok menep yo. Menepi Mas De. Menepi golek sing Mosok sepi ngono menep ya. yo. Ayo. Nun sewu Mbak Yu. Apa? Nek kaya aku mau wis duet karo Mbak Yovika. Ya, Mas Akbar gak pengen duet karo Mbak Yu. udah pernah aku ki Sampun, semelang loh. sampun.
Kok iso aku duet sama Mas Akbar? Heh. Di thumbnail YouTube iso